Ijing gembleki ndasmu. Wis ta sampean aku apa-apa emosi. Apa-apa emosi nah aku iki nek musuh wong siji iki goblok ngeyel petuk. Wis ora ngerti nggak. Selamat Toreng, pangestumu apik. Sehat, Gong? Alhamdulillah, paringi sehat, Tru. Ya syukur. Suwane ndi? ITS. Institut Teknologi 10 November. Nah. Aku nek takon Bagong ngembangane ora ketemu, tak takoni singkatan-singkatan ora tau ketemu. ITS apa, Gong? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Ah, goblok ora. Ha iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah ora tau tamat kok. Ayo gumun ah. Kuwi mbiyen metu kelas berapa, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 iki metu. Lah kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Nek dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek yo ana sing kudu pinter kuadrat, ngono ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 100. 100 ping 2 1800. Terus? 4 yuta 463 dibagi 3484. Cek, ayo cek. Angel Gong. Wis ngono ahli matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur ming sithik banget. Sing penting iso. Wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ning yo sekolah ki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho, ning ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho. Iso. Oh, ana mung gawe dayung iso. Lho. Anggere kayu terus dijebebehke ngisore, nggo ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik, Gong. Ha iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngrekos. Maksudnya piye perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru ning dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. ITS perguruan tinggi fakultas apa? Lho, ane anak-anakku tak lebokke teh anu teknologi ora cocok, ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum. Oh ya syukur. Jo nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ijing gembleki ndasmu. Wis ta sampean aku apa-apa emosi. Apa-apa emosi nah aku iki nek musuh wong siji iki goblok ngeyel petuk. Wis ora ngerti ngaremu babar blas. Ora sajak omong terus wis-wis mangkel. Wong hukum kok pengen dadi wasit nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki aja disepelekke. Ha iya, ning nek sekolah hukum kuwi ora jurusane ora tekan wasit. Aku tekan wasit, kuwi ora hukum to. Lah iya, hukum garis, hakim garis. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, ora pas. Kuwi ahli apa utawa metafisika. Ngene, ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metafisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora. Wis mentro sing penting anak-anakku ya do gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Nyoba apa? Rena-rena saiki ning Polsek lho.
Njupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuki aku ya ngumon. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus jawabe, "Njupuk apa le?" "Ya engko sak entuke, Pak." "Ya, aku ya." Mulai nggo komputer loro. Papan tulis, heeh. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang polsek, wah gleleng. Anakku malah kajen nang polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang nguyuh ora diterke kok. Oh. Anakku nang polsek nguyuh diterke. Oh. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kuwi iki dikawal ora ora ditutke dilindhungi iki ora. Ning anakmu ndak mlayu. Kuwi merkarane ngono kuwi lho, Gong. Kowe iki goblok banget masaku kuwi. Omongan karo iki marai mangkel, marai ora cocok, marai terus nesu. Mergane saking apa goblokmu. Mula wong iki mbutuhke ngelmu. Lho, aku punya ilmu kedikdayaan. Ora ilmu kedikdayaan ngumet candasmu iki piye? Reng sabar. Kemut-kemut sirahku, Truk. Mungsu wong goblok ora. Ilmu ya ora mung ilmu matematika, ora mung ilmu fisika, ora mung ilmu IPS, ora IPA. Yo wis iso maca. Wis akrab karo Iwan. Lho. Kok akrab karo Iwan barang ki apa? Lho, aku ki maca ki akrab wong telu, kancaku. Iwan, Budi karo Wati. Kuwi kancaku akrab. Soalnya kowe mesti aneh. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh. Wong telu kuwi. Iki pelajaran maca SD lho. Aku anggepe Iwan karo kakane karo Budi karo Wati kancane. Sebenarnya lho aku kepethuk aku lho. Aku kepethuk ya mlemblesek ning buku ana kepethuk ora. Kowe cendandasmu. Mangkel kan. Oh, jelek ya aku omong karo cah siji iki goblok banget. Sasa ngomongke ilmu, gending. Oke. Fakku. Wah, itu. Fakmu, fakku. Berarti nembang apa-apa iso. Nenonen, naneno nano. Sriuning mesti kedupen. Nah, nek gending. Cah pinter iki. Terus lampu tresna lan sebaya makti. Rene bebanan kuwi dadi kethuk sriuning total kethuk anu pelok coba pelok oke aku nek sendro pancen ora kasih ngapal oh iya oke ayo nantang pelok piye mingkar mingkuring ukara pangkur apa ya semarangan pinter terus ke akarena rono karena sidane karena ayo marti siwi sinawung ora nyaur ayo resmine kijing idung kijing gembleki ndasmu wis sampean aku apa-apa emosi nah aku kena musuh wong siji iki goblok ngayal petuk wis ora ngerti kan lagu terus oh iya aku nek cara kuno iki ora hafal iya aku wong modern terus ah iya aku nek nang omah nek nyetel basa lagu-lagu modern oh iya dangdut ya aku penggemare Roma Irama orangi Roma Irama nek Jawa Roma Irama bedhe ana aku melarat aku biyen iki lagune sapa ora perkara aku melarat kan biyen
Wis sabar. Apa-apa ora bener, Cuk. Paramet. Iya. Nya buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyer ndase. Aku melarat karena judi. Mula lereno. Wis domongi ta kowe, ora tuku rong nomor 3 nomeran. Ambiar uripmu. Lagune sapa kuwi? Roma Irama. Ada Mbak Dukun. Ngendi? Gusiki. Sedang ngobati pasiennya. Alam. Wah, pinter. Aku namanya lagu kaya ngono iki. Wis sak mestine ati iki nalo. Didi Kempot. Didi Kempot. Edianane lagu modern pancen iso kowe. Karangane Didi Kempot. Aku tak bedheki lagu modern nganti iso. Aku nyembah kowe. Sapa sing aran? Burung kakak tua tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nempang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Wah, iki ngono malah gaya kok. Ha. Eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidwase Langgam Setya Tuhu. Sing kepareng ditulis sapa asmane ning nggon amplop? Mbak Ayu Purwalestari. Wah, apik suarane Mbak Ayu Purwalestari. Bojomu wis nyinden reng? Ora caturan, ora nyinden-nyoben, ora caturan. Ora omongan. Kowe nek takon iki sing apik le wangsulan reng, aku takon apik-apik bojomu wis ora nyinden mbok. Ora. Terus. Nek tak ngerti bojone iki bareng nyinden urung. Sak tanggaku ya. Antil lho kowe. Ngopo to? Ame cewek bojone gareng kan celat. Nek nyinden iki lucu. Cicit. Aku ngerekam lho, Reng. Kene kok banting bapemu rekam ora. Ya aja nesu, monggo Mbak Ayu. Mudhun. Ayo, jumeneng Mbak Ayu. Endi ta sing jenenge Ayu ki? Aku ya apa? Oh, alang kacamata ta. Gleleng. Ah iya. Kok gleleng piye? Ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho kok ro jaran? Jaran kae kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo. Ya kan beda. Kowe wani apa? Ya kan niku jaran. Kene tanggo ngandrong. Nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ora wong edan ta kuwi? Aku kacamata ta. Gleleng. Ah iya. Kok gleleng piye? Ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho kok ro jaran? Jaran kae kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo. Ya kan beda. Kowe wani apa? Ya kan niku jaran. Kene tanggo ngandrong. Nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ora wong edan ta kuwi? Kacamata kok ora gila. Ayo, aku wis gila tak buang kacamataku. Wo. Nenging napa? Ayo nek ndelok apa-apa gedhe. Heeh. Aku nguyuh tau mlayu dhewe. Lah keng napa? Ambuh apa iki aku? Ketok. Tak kira nek digubet ula sapa. Iki wong nyuwun lagu iki rasah liwat nawala, kadang kala sok liwat HP. Mula aku ya sedia. Iki era modern, HP iku kudu duwe. Gah. Lho. Kok iso? Wes larang-larang ra entuk apa-apa tiwas nggawa tas kresek. Ha to. Ya ora iso nggo nampa WA, Bu. Tukoke pulsa, Mas. Ngono. Nya 100. Mangkat aku nggawa tas. Ha iya. Kali ora nek tuku 100 ki ra entuk akeh. Ha iya. Bareng aku tuku ki ngenteni sak jam ki ora didol-doli. Ming dinengke wae.
Tak takoni pulsane pundi niki? Mpun masuk cengelmu kuwi aku. Masuk mana ngono? Nesu sing dodol, masuk situ mana? Wujude enggak ada. Wah, geger nganti dipisah tangga teparo. Lha mulane kuwi butuh sekolah. Sing jeneng pulsa iki ora wujud barang, ning terus dilebokke ning HP-mu. Ora krasa e? Ha ya ora krasa. Ning wis mlebu dhewe. Aku pancen mbok aku goblok aku. Heeh. Mulane ngakoni. Dek mbene dituku obat, kon nungku bojoku kon tuku obat tidur. Heeh. Lah aku mliwat dalan sing sepi-sepi banget. Ha ngopo? Engko nek obate tangi? Disya. Mangkel aku. Obat tidur kuwi ora obate sing tidur. Terus kepribenan tangi ora goblok. Obat tidur ki nek diombe marahi turu. Mula jenenge aja obat tidur. Ditulisi obat marahi tidur. Awang bojoku tukake obat tidur, Mas. Oke, aku langsung mlayu nang apotek. Begitu nampa obat tidur langsung tak dekep tangan loro. Set ngono. Ana wong nyeluk. Nanti lek Bagong. Aja seru-seru. Lah obate tangi lah ngrekoso to. Dadi engko jenenge obat tangi. Ora obat tidur. Lah nek obat tangi wae mesti tak ombe. Apa kowe turu terus? Apa iki mau, Gong? Nyidam sari. Lah, mbok kowe iki nek ora takon Bagong ngapa ta, Tru? Aku nek ngomong Bagong iki mumet dasku. Wong setya tuhu kok nyidam sari, padha-padha mengatakan hal percintaan. Setya tuhu iki yo artine aku kang setya tuhu wit biyen nganti saiki bebasane kuru pencing berdiri kurit kencing berlari tandha yekti ana watu keproke ndasmu aja nesu. Karo Bagong ora tau rukun. Nek nesu ndak wis modar ora tiba modaru. Mengkare ngenggokke hurufe kok kangelan. Ya, gentenan. Mbak. Ki sing disuwuni ya tertentu ya ora apa-apa, ora masalah. Mbak Eka, ya mau ro ngaturke rengu ta kowe? Oh iya, kok anggap ora. Cethot sisan lho. Nekat iki. Oh, kurang ajar iki, kurang ajar iki. Anjake bojone kapok kowe. Sapa? Romayanto. Romayanto. Ah, iya jumeneng. Kok makhluk nyodok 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 niki lho monitor niki lho iya monitor bareng nyodok yo diaturke langgam nang engko gek ketoprakan iki lakone mburi iki dawa mbok dikepras lho dikepras piye dicendhekke ora iso lakon kudu wutuh iki lakon penting. Iki lakon kaya Bratayuda, iki jenenge Gojali Suta. Oh. Perang donya sing kaping 3, kaping 4 jenenge Bratayuda, kaya dong-dong ora. Apa artine Gojali Suta? Ha, tak takon aku, nek kowe iso ngomongke, ora plirak-plirik, wis kira plirak-plirik. Ya apa ora atos kuwi, nek kakane kira Gojali kuwi bapak, Suta kuwi anak. Perange bapak karo anak. Oh, iki wareng anake Gojali Suta iki bar iki. Musuh sapa? Semar. Arep tok gawe masalah apa? Simbok arep tak glibeng. Ngawur tenan. Yo ik. Langsung. Oh, ya langsung ora apa-apa. Ya. Nyingkat wektu. Aku ki seneng-seneng ki nek lakone ki ra nyandak ki getun ya, Tru. Ha iya. Ika wis ngarani siji, anak nomor 1. Ika utawa Eka? Ah iya.
Ika Suhesti. Hesti iki gajah. Arep wedok tenagane kaya gajah. Ika. Lek ngundang aja bola-bali. Ika. Ndak kaya kirik. Ah iya. Kai ngono ya. Heeh. Ayo Tru, nendi? Ketoprakan. Ya, pengundutan kok. Heeh. Engko dinggo terakhir. Ah iya, ora apa-apa. Ya. Ngati-ati iki. Heeh. Ora kena kanten. Kudu nganggo pikiran ora waton bladber. Ayo Tatin gak jumeneng, cekak-cekak ndak wektune ngoyak. Ayo, apa? Cek kakung. Ya, iki pamundutan saka Pak Kunta lho. Heeh. Ki ana dite iki aja kuwatir. Sias. Karo mendut. Aja. Lain apa? Ra untuk mok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok ana. Rumangsa. Banjur penak wae. Tru. Kan Ndara Janaka ditutke bapak. Apa Ndara Janaka kon ngentutke Hanjim rak ya ora ono. Bapak ya bapak. Ayo disembani Tru ya. Janeng ya ning naloka kati